cumila. Lombok gawe masak sesok. Alah bukaan. Mbak Siska sawi ora ngunduh lombok. Lombok yang kesing bosok. Ya Allah. Bosok ora apa? Ya kuwi malah madang sing bergizi ya ora enak lemak. Minyak jagung. Nyata iya Mbak Cis. Aku ya wis aman duwe minyak teh mau kan. Siapa sing ngeter nih? Pacare Tika. Piye pira dhek sak karton? 158. Botolan yo Mbah lah. Mantap.